Nuwun nyepur kateng pamira suka gundala putri kang satu hutan rumatan kangge duka padicara kang salajengipun katuraken dumapa panjenengan sami. Pasukatan saking keluarga kang putra Rangga Budaya tari pujangga anom kang sinebat bujang kandhong patalipun kewan alas kang sarwa kalapor pati mahisa Surawusana kemangkin kawula sakukuban ngaturaken wilujeng siang telah wilujeng bersandi ngantos paripurnaning pagelaran punika. Sumila ing pedhoting Panaraga sumudeling pati bujang kanom tumenggung anom yudra makaring budaya. Nambahi wedari bangsa wargung ayo kanca tak dereke sowan ana ing Panaraga. Sigra kanca mangka wonten ing madyaning pagelaran aku. Tejari buri sang mopeng sampun hangasta pejit sampun timan mandhap saking sastra pangkudu. Adi bali dari para kadang putra kang penggal wonten ing sastra pagelaran. Waraga putra Rangga Budaya. Asas. Sumila ing pedhoting Panaraga. Sumila ing pedhoting Panaraga jumudule pati bujang kanom. Sumila ing pedhoting Panaraga jumuduling pati bujang kanom tumenggung anon yudha. Os. Kadi bibijil saking sasana pagelaran kang gambarake ngabdi kinasih saking palatran tlatah Panaraga. Cibudekan kang panjang kunjung kemari paloh jinawi tata tentrem Kertara Harjo. Asas putra Rangga Budaya. Wah, ai Kang lebih bijil saking sasana pagelaran agung. Kang gambarake kabdi kinasih saking palataran tlatah Panaraga. Sida kakadya kang kina carita. Waraga putra Rangga Budaya. Sida kakadya kang kina carita. Anane punika ngembarake sar saking Kadipaten Pamarangin. Sing punika Kadipaten Panaraga kang minangka prajuritipun Prabu Klana Sewardana. Putra Rangga Budaya. Asas. Ayo. So. Sumedayane kayun ngarasa dereke Jangkara Gustipun Prabu Klana Sewardana. Sumedane kayun ngarasa dereke Jangkara Gustipun Prabu Klana Sewardana. Saking palataran tlatah Panaraga.
punika negari kang monjong kunjung kemari palo jinawi tata tentrem Kertara Harjo. Oh oh. On swat oh oh Putra Rangga Budaya Raja Buddha Banaraga kang pepacak Prabu Klana Sewangdana kau wedi awake Dasar Jumudha Banaraga kang dening nate kagungan karwa Prameswari Sugih Pandha Sugih Pandu Sugih Japa Patra Yusuf manusia setengah kombi kadut musuh
Putra Ronggo Budoyo. Danger manusia untu garu. Mingkem sewu gitu. Yo, mana tepuk tangannya? Tepuk tangannya. Bareng-bareng Putra Ronggo Budoyo. Es, yo. Jaranan kawak, soyo kepena. Es, yo. Tepuk tangannya. Yo. Beri aplaus tepuk tangan. Ayo wayangmu. Atraksimu beda dhewe mbek Cacah. Ulo-uloan. Contohno. Baringan, Mas. Lah ngene. Loh. Tuwi. Iso apa gak? Kok kancane? Lapo? Hah? Polakne ta. Kok kon ngembes. Polakne. Dadi pengganong iku kudu ditingkatkan lagi kemampuan. Kudu dijokno meneh kemampuane kon gak ya? Dijokno. Ora ngono. Ora ngono. Maksude iku biyen gak iso salto, saiki iso salto. Salto. Iku kemajuan. Lah kon wetengmu tok sing mojokno. Watang koyo Bernard. Iso ta gak jane? Awakmu. Yo. Atraksi. Uler. Iso. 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 Iso ta gak? Iya iso. Iso. Iso ta? Iso. Gak. Tak kira nek iso. Oh, kemlelet ora ukuran. Kudu iso sembarang kalir wong seni ku. Kudu iso sembarang kalir. Contone kaya aku. Kon iso sembarang kalir. Iso sembarang kalir. Iso apa ae? Iso ganong. Ganong iso nyanyi. Lu, berarti kon pengganong
iku pulsi tak kalen. Multi kalen udelmu ngono. Heh, Kalen nak yo. Kaya iku jeglongan kalen. raimu kayak kalen ya. Loh. Multi talent. Multi talent. Iya. Pengganong kudu iso Iso sembarang kalir. barang kalir. Iso ganong. Iso ganong, Iso nyanyi. iso nyanyi, Iso ngaji. iso ngaji, Iso kosidah. kosida, Iso ngremo. iso ngremo. Iso ngubetno BPKB. Iso utang. Iso. Wong BPKB mu sekolah ngono kok. Iya peda lurus peda nganu karo. Wong kon gelek telat ngono. Tapi ya nyaur. Heh? Tapi ya nyaur. Wah, apa nyaur apane? Pas aku rono winginane dhewe rono. Ero kan Lah, dikandani. Kok be ono Bang Rene kandanono. Wonge metu padahal. Wonge turu. Padahal ane wonge turu. loh, tapi ya iya. Ayo. Tapi ayo. Wong kok Kudu iso sembarang kalir. barang kalir. Kayak aku ngene iki, Kon multi talent. multi talent, iso ya iso ganong. Iso qiraat. Iso qasidah, Iso garu. iso garu ayo. Penggawean. Untung make garu ir. Lah iya, untung wengenane gak melok ilang. Kon iso sembarang Iso kalir. sembarang kalir. Temen, Temenan duduk iku tunjukkan kemaluanmu. kemaluan udel. Kok perocot gara-gara arek-arek mang lu. Tunjukkan kemampuanmu lah pokoknya. Yo ngene iki yo. Gara-gara iku mang. Eh, Gara-gara apa? gara-gara aku wae mang rek. Aku Keliru kabeh. Tunjukkan Sing ndi? kemampuanmu. Sing ndi? Kon jare iso sembarang kalir. Sembarang kalir. Heeh. Di sopo sik Bisa apa? penontone? Izin goblok. Sen temenan. Jangan kira kena temen. Iya sambutan tapi yo noto ambekan sih. Nungguin ya. Oh, angka 100 liwat. 101 001. Wah, iki. 001. Bu Nur towek ya gembulane rek nom-nom rek. di sapa sih? Cita tak Kak, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo ta. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balenono. Balenono maneh. Balenono. Balen, Iya. salam maneh. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bener iki. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Goblok. Kon wong kok. Balenono kalem-kalem. Kon goblok. Bener deh gedeng. Bener apane? Bener. Balenono kalem-kalem. Baleni mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah Iku mang lho. Jamaah kakekmu ngono. alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kon niku iso tagak. Tanggap Kon pada lho apa jebus kok baleni maneh. bulus. Bulus ae. Ki lho. Kenapa gak kayak Ah, ngene? piye? Ambek lagu. Heh? Ambek lagu. Iso ambek Lah, lagu. Siapa berani? Siapa takut? Yo, Siapa berani? Ayo. kaya nduk TV-TV biyen. lho. Sing spiral. Viral deng-deng. Yo, viral. Ayo piye? Para penonton
Loh. Gendeng. Tutukno. Terus iku mang terusane. Para penonton. Selalalala. Luwering Enek senggaane goblok. Gua iki gak ngerti senggaan bocah iki. Ayo. Baleni maneh. Wis aja disinggahi ta, Mas. Oh, kane senggaan. Fuwales ya lambene. Nah, ayo balenono. Para penonton. Iya. Bapak. Akeh men. Akehan. Wah, akeh. Loro ae cukup. Oh, ngono ta. Bapak. Mbah ora barang. Para penonton. Bapak 2, Ibu 2. Iku koyo iklan Sarimi si 2. Lah jare loro ae. Goblok. Ayo tontono kir. Para penonton badak Weh tambah nemen. bapak ibu adik semuanya sahur. Goblok. Weh, bejat nambeli. Jek Wah, cek muni ya. Lamongan dhewe sahur. Sahur. Kon iso? Goblok ra nek sing iso. Gak iso. Aku ya ngece. Oh, iya iso. Ayo, kon nyekel mik tok Evales kok. Babet ah. Sing penting dadi dhuwit. Nah. Gurung. Oh, sik ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik ta. Iku lho apa iku lho? Kok sih? Kupoe. Alah bayaran entek mesti. Iya buat Gak ngono karipan ya. mangane jopo jo akeh. Dum. Ayo. Baleni maneh. Ayo. Ayer. Kon mang jari iso ngremuk. Jarene iso sembarang kalir. Ayo. Suwine. Multi talent. Apa bisa ya? Kok nak jare multi talent? Iya ya. Gak pantes pacakane kurang apik. Dipacaki sik. Cek ayu, cek ganteng. Heh. Apa? Nek bra ini kan biasa dikai banyu. Wong remo kudu ana brengose. Minangka remo lanang. Minangka remo lanang. Apa tandi rek? Kan gak isu pali goblok.
Mari kak nututi kon. Api ya, Rek. Iya. Mene putra Rangga Budaya iki tenang ae ana jok kerawitan kon bijak tetepan. Ngremo, bagian ngremo. Soalnya nang kene kan penggemare kerawit-kerawitan tok lho kene. Kerawitan akeh. Iya, mahkota. Gelungane, iya. Yo, api. Yo, ayo Mas, tarik Mas. Beri aplaus tepuk tangan, tepuk tangan. Nah, wong remo kudu ono gandange. Sopen. Ayo takon. Ayo. Tak jagan mik ya. Piye? Ngene lho. Sik kaya piye? Nah. Oh, ngono. Iya ya. Kaya meneng ngene. Wae tak arek. Kulatan mriki. Jenengaken mriku. Kula mriki kula mriku. Jaremu iso sembarang kalir. Bol kalir. Bisa Lah yo iso lah tapi diguyu wong-wong ayo isin. berarti kon multi talent. Multi talent. Ngremo iso mang. Sembarang kalir. Sembarang kalir. Oke. Ndi mang? Mana? Pukul Mas. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Meta-meta Bang. Menangis alah, matur sembah nuwun, nah. merasa nasibku, nasib buruk seorang Amit-amit. Sing tunanetra. bobot jenengan nyambut, Bu. Dan bumi sebagai lantainya
hidupku menyusuri jalan, sisa orang yang aku makan. Kidul Kir. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Aku Jalani matur suwun nuwun. Kowe alam amit jabang bae lanang wedok. Lelak pulang kok. Alam matur suwun. Muga-muga dakir temenan. Kir iki lho Kir lah. Seorang yang aku makan. atap Rumahku dan bumi sebagai lantainya, hidupku menyusuri jalan, siksa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani. Entah sampai kapan hidup begini. Bareng-bareng Putra Ronggo Budoyo. Matur sembah nuwun. Dakir persis ya. Ayah, Kir kalau Kir situng kas kalau. Bagian ora uang ngedakir. Muga-muga Amit jabang bayi. Amit. Duh. Amit jabang. Kir dakir kalau kidul Kir. Iki lho. Anjene motone seneren rek. Lho, wake dakir. Lho penggemar dakir ya. Arek ciliknya. Arek cilik Rina dulu. Rina kabeh Rina. Lah Rene. Rene hop. Aja mlayu rek. Ayo bareng-bareng. 1 2 3. Orang gila. Kir. Iki lho. Birunya cinta gitu. Lah. Lho jangkrik oleh birunya cinta diguwak glamseng. Hei saliman sik. Panen temen rek dakir rek. Ya. Lho kon ngono tok oleh akeh kir. Abang-abang ya. Kir. Orang gila. Oh. Gak apa-apa aku dilono gendeng. Cek gendeng gak aku tok. Kon barang. Lah wis seru aku gendeng kok tak kanca.
Ayo. Engkau mati goblok. Wis rene, iki durasi arek-arek Putra Rangga Budaya iki sik akeh permainane. Ah, lho kok rene wis Allah sayangi Bilqis, ya Allah lindungi Bilqis, ya Allah cintai Bilqis, ya Wis yakin nopan ya guys Kak. Kan ambune nopan iki. Nopan gak kanggo ya ngene bareng. Iya. Nopan saiki perlu cinta tok saiki. Bapak dah nopan delok streaminge Guk Nur gak wedi kok. Wis, iki permainane arek-arek Putra Rangga Budaya iki sik akeh kir. Heeh. Iki mang acarae apaan, Mang? Kakek punya tahun baru. Acarae Hah? Matamu. Acarae napa niki? Nah, gintok cinta. Tuh, bo. Iki lho acarae. Se Mas pajak bukune sampean kekno. Nah, iki kalau kekno kalau. Nadar mangsud. Heeh. Iki ta. Oh, ala iki kir. Nandar, lho kok nandar ya? Nandar tanggapan rek nandar rek. Nadar. Nadar ah. Be nadar iku. Be nandar ya. Oh, iki mang acarae nadar Mbak opo iki? Mbak Anuri nggih. Oh, Nuri. Lah Nuri. KTA. Apa iku? Goblok. Nuri. Dolau. Meneh hamil nanggap jaranan. Kepang babak, terus yang Oh, diwaca kabeh. Kakek ngono pedoman. Duwekmu dijaluk kon. Iya. Iki nek tingkepan benjing nek apa iki? Mantung tingkepan nanggap jaranan. Heeh, muga-muga sapa sing ngajati iki? Mbak sinten? Mbak Nuri. Oh iki oh. Lha kok tulisane Mbah? Wong e gurung tuwek Mbah. Mbah iki, ha kok ha. Ya salahno sing nulis ketuae ngono. Oh iya. Iki Mbak Nuri. Heeh, muga-muga sampun niku nggih. Pun oh wis. Ketang sampean pun mari ngluwarno niki. Nek mboten nika kakek niki nggih benjing. Lo hati-hati kalau dia aku balik Lho kakekmu wis goblok. Muga-muga iki Mbak Nuri iki muga-muga dikai rejeki akeh. ya ke. Sehat walafiat. Muga-muga putrane nggih, putra ta putri? Putra dadi arek soleh, berbakti kepada orang tua. Didongakno nggih. Pon mari oleh jatang. Perlu lapo. Didongakno. Mbak Nuri. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Baqarah. Dongakno kok. Wis ku mangke didongakno sing apik-apik. Heeh, muga-muga meneh nek putrane sunat oleh rejeki iso nanggap jaranan Putra Rangga Budaya maneh. Muga-muga rezekine akeh. Awak dhewe ditekakno. Tapi cuma situk meneh nek mboten enten pengganong mriki pun nanggap nggih. Guyon mboten. Guyon goblok. Kale ngono, kabeh Sapa pengganonge Heeh. ditanggap. kudu ditanggap. Rezeki ana sing ngatur. Heeh. Wis, Aturan aku sing ngatur mbowlet rezeki. wis gak apa-apa. Ana paribasan, Paribasan Sob. krepek gedang, Godhong telo. sithik dang. Kok mubangka? Allah. Kakekmu ngomong. Aku wis gak duwe mbok goblok. Lah kon jek duwe. Mbokku nak. Iya. Padha
Padha krasa. Heeh. Ana paribasan krepek gedang godho telo Siti Dang Padha krasa. didongakno Jaya Wijayanti putra Rangga Budaya tetep Jaya pukul. Pon, lepon. Beri tepuk tangan dulur bareng putra Rangga Budaya. Matur suwun. Ayo, ha ha, awas, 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 awas. Lo. Yo, beri tepuk tangan dulur, awas.